karo wong tuaku Prabu Stinjaba Manarkasura. Woh, legandang dening aku, Pak. Kandhani ngeyel nggih dawuhipun ingkang eyak sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit ampun dipun piloro menawi saged dipun rangkul piye sumbare wis medeni kaya ngono arep nggo keset mestakane Kanjeng Hyang Durawati jotos mudhar kirike bubar kabeh lho semangkean wong enom ngene iki bres-bres ngono wong tuwa kok omong ora ge perang-perang mati dening aku dikandhani ora ngguguh ayo sawarga nek kena tak jung saralaris tak sowan kene ngestina yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa sawarga tiba kantep bayu atmaja ngeli lara isang ngeli lara isang Rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal dondong saengga praja dereng ngantos paripurna Balwacana kasaro praptaning Raden Kertiwindu Raden Danyang Swela tuwin Raden Dursabala dumrajog tanpa larepan kaget Sang Prabu Sawarga wau kanggo sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludha kuntur ketop lumembak penyu kang kumambang nun amit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun sampun kejoting penggalih kula ingkang sowan lho iki sapa iki urung tau ketemu karo jeneng para ingkang sowan. Lagi iki sak pejagong teka kowe munggah ana ing datur negara Trajutresna tanpa tinimbalan dening Sang Prabu Sawarga. Kowe sapa? Dipun tepangaken kula menika kawula negaring Trajutresna mriki kemawon.
Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun kerti windu. Kerti windu. Inggih, mekaten. Ing ana mburimu menika anak kula pun Danyang Swela. Wonten ingkang wonten ingkang piyambak menika wayah kula pun Dursabala. Danyang Swela, Dursabala, kerti windu. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan? Nyun mapunten. Kula namung badhe nyuwun priksa Gusti kula Prabu Sawarka menika kula nyuwun mapunten benten kalan adat ingkang sampun. Kula tingali saking pagelaran Jawi teka paduka nyawisaken peni raja peni guru bakal guru dadi pinten-pinten pethi cacahipun. Kula nuwun sewu menika badhe tindak dhateng pundi? Gusti kerti windu wonten dawuh. Ing atase kowe ming drajating kawula negara Trajutrisna. Lah kok dadak kowe takon perkaraning Nalendra ing Trajutrisna? Iki dudu perkaramu, niki perkaraning Prabu Sawarka. Nyuwun pamunten. Kula sampun sarujuk kaliyan anak kula Danyang Swela putu kula Dursabala. Menawi paduka badhe tedhak dhateng negari pundi, kula ingkang sagah mbetakaken pethi-pethi ingkang isinipun Raja Brana menika. Kinarya tandha bektinipun ing abdipun kerti windu dhateng paduka sinuwun Prabu Sawarka. Oh ngono, inggih. Dadi yen pancen aku ngerti bakal tedhak menyang di Prabu Sawarka, kowe sago gawake pethi-pethi iki. Kasinggihan mekaten sinuwun, ngerti yo. Yen to sejatine aku bakal tedhak marang Praja Ngastina. Ngastina kuwi dudu nggone sapa-sapa, ning kuwi nggone leluhurku. Para Pandhawa luwih-luwih para Pandhawa ki caket karo Nalendra Ndarawati ya eyangku dhewe. Mula apa yen to aku sambung mewitran karo para pepundhenku negara Ngastina. Malah dina iki Ngastina bakal ana jumenengan ya kuwi adhiku si Parikesit. Mula kang saka kuwi aku nedya ngraketake pasduluran kelawan para pepundhenku Ngastina. Sarana aku ngaturake peni raja peni guru bakal guru dadi. Nyuwun pamunten. Pemanggihipun Sang Prabu Sawarka ngaten menika kula nuwun sewu menapa sampun leres. Lho Gusti. Kowe aja ngawur ngawur. Kowe ming kawula kok wani ngluputke marang Sawarka. Nyuwun pamunten, kula menika namung badhe ngleresaken barang ingkang bingkong. Namung badhe ngleresaken lampahan ingkang estunipun dipun damel-damel, digawe-gawe piye? Kula nyuwun pamunten sinuwun. Menawi paduka menika badhe manunggalkan para Pandhawa langkung-langkung. Menawi paduka sinuwun menika badhe manunggal kaliyan ingkang Eyang Ndarawati Prabu Kresna. Kula nyuwun pamunten. Sami kemawon paduka menika masrahaken dhateng pejah gesang paduka piyambak. Lire piye? Menawa paduka mboten kemutan. Paduka menika putranipun sinten? Panjenengan menika putranipun Prabu Setija Boma Narakasura. Mongko nyatanipun duk nalika semanten Prabu Setija Boma Narakasura menika seda manjing peperangan ageng ing winastan Gojali Suta. Menapa to sababipun ingkang Rama menika kula nuwun sewu? Pejah wonten ing pabaratan, gugur wonten ing Rana Madyalaga. Karena anggenipun sanget tresnanipun kaliyan garwanipun inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko garwanipun Prabu Setija, Dewi Haknyanawati menika dipun gebang kadangipun piyambak inggih menika Raden Samba, inggih Raden Wisnubrata. Raden Samba menika sinten? Menika ingkang paman, menika putranipun Prabu Kresna. Menika kadangipun Taruna Prabu Setija Boma Narakasura. Menapa mboten picak mripatipun ing atasipun mbakyunipun piyambak dipun gebang. Sasampunipun kadenangan kaliyan ingkang Rama, jaba nyatanipun ingkang Eyang Nalendra Ndarawati menika mboten kok ngrencangi utawi beneraken barang ingkang sampun leres, nanging sing bener digawe luput, sing luput digawe bener. Buktinipun mboten ngrencangi ingkang putra Prabu Setija, nanging malah ndombani dhateng atmajanipun inggih menika Raden Samba. Nuwun pamunten. Menapa ngaten menika sampun terdados tiyang sepuh. Wekasan murka ingkang Rama tumunten paripaksa wantun kaliyan ingkang Eyang inggih menika Prabu Kresna. Dados jalaran sedanipun ingkang Rama mongko dipun pejahi dening ingkang Eyang piyambak. Gusti, kowe aja ngawur. Kowe aja ngawur. Ngertimu saka ngendi? Kowe aja gawe urip-urip atining Sawarka. Sejatine aku wis ngerti kabeh lelakon ingkang dumadya ning Perang Gedhe Gojali Suta. Aku wis weruh kanane Kanjeng Rama pancen nampa kahanane yen to garwane digebang dening adine lanang ya kuwi Paman Samba. Nanging nalika semana Paman Samba bakal dirabekake dening Kanjeng Rama. Turta miturut ature Togog Gojali Suta kuwi kodrating jagat. Tegese kuwi peperangan ingkang wis pinesti dening panguwasaning dewa.
kuwi kudu klakon diselakana tanpa guna nadan diduwa kaya ngapa Gojali Suta tetep klakon lan wis kudu pinesti kodrating dewa Kanjeng Rama kudu seda ning perang Gojali Suta sarana Kanjeng Rama seda ning perang Gojali Suta mau sing nyedani pancen Kanjeng Hyang Prabu Sri Bathara Kresna ning Kanjeng Hyang narbuka swarga tumraping Kanjeng Rama kuwi miturut ucape Trogok dadi kowe aja molak-malikke kahanan kowe aja molak-malikke crita menika ingkang matur sinten ingkang matur kados mengkaten menika sinten kula nuwun sewu Togok menika mung batur ki ngertine apa batur menika makananipun amung wonten wingking lah kok iso crita dakik yen Gojali Suta menika sampun dipun kodrataken dening panguwasaning dewa menika wah menika ngawur gawar-ngawur menika mboten wonten buktinipun ingkang saestu menika inggih kamurkanipun Prabu Setijo ingkang boten narimakaken garwanipun dipun gebang ingkang paman inggih menika Raden Samba tumuli nata Ndarawati malah ngewangi dhateng ingkang putra Raden Samba dados perang ageng Prabu Setijo dipun sedani ingkang Hyang piyambak kosek to kowe aja ngawur sinuwun kula nyuwun pangapunten kedah dipun taliti langkung mermati dipun glejah dipun timbang-timbang digelar lan digulung Togok wonten dawuh meneng sik inggih kowe aja ngawur Togok ki aja tok unekke batur Togok aja tok unekke Panakawan najan Togok wujude kaya ngene iki wong wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan Togok wis ngerti sejarah ingkang dumadi selagine kowe mung kawula kula nuwun sewu menawi Togok menika nak namung dapur nampi crita ning nek kula ora sumrep piyambak lalampahan menika lho apa kowe weruh dhewe saestu kula nyurepi piyambak nalika semanten ingkang Rama duka tumunten nitih Garuda Wilmuna nedya tedhak wonten negari ing Ndarawati nalika semanten ingkang Eyang Nalendra Ndarawati jumeneng wonten ing pagelaran tumuli sumurup ingkang Rama kekablak wonten ing antariksa nitih Garuda Wilmuna ngises senjata cakra dipun lepasaken saking kancing gelung natas jangganipun ingkang Rama seda tumunten kasampiraken wonten ing anjang-anjang widodari dados jalanipun sedanipun ingkang Rama mboten kok mekaten ingkang paduka tampi miturut aturipun Togok menika kleru sing bener menika ucapipun Kertiwindu warato males kunti tuwa ora lega rasane ngatiku yen to sak suwene uriping Kertiwindu ora gawe geger negara Ngastina aja duntang Kertiwindu legane ngati Sapa ta Cagak? Piye? Sapa ta kae? Kertiwindu. Kertiwindu ki sapa? Kertiwindu ki anak Sengkuni. Wo, mula cangkeme elek. Lah iya. Wong kok kaya ngono, Danyang Swela. Danyang Swela ki anak Asatama. Terus Dursabala sing mburi mau? Dursabala kuwi anak Dursala, kuwi putu Dursasana. Waduh, turas Kurawa kabeh. Heeh. Piye Gok Ratu Gustimu kok murka kaya ngono? Batur ki pangembating catur. Nek iso dituturi, ayo dicegat dalan dikandhani sing apik-apik. Merga saka pocape Kertiwindu sing arep ngubak-ubak katentreman negara Ngastina. Sarana nabok nyilih tangan mengko malah geger kahanane. Ya to nek wong Ngastina ki padha paring pangapura karo Gustimu Prabu Sawarka. Nek nganti dipateni disusulke karo Prabu Setijo, kowe karaku kerangan juragan. Ayo, doyak saiki kok. Yo. Ngopo kowe? Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep tutur-tutur karo Sawarga iya. Ayo minggir. Semingkir wis dadi niate atiku dituwuh lamar sloro wirang sedane wong tuaku. Ora lega rasane atiku ora nyidak-idak mestakaning Ratu Ndarawati. Sabar, sabar. Sabar, Bang.
Sabar. Ora ngono kuwi ora iki gawat lho lho. Sabar ditata penggalihe. Ditata penggali ampun kesusu. Ora iso ditata. Wah, gugu karepe dhewe togo kuwi pancen menungsa murang tata. Mbok enggokke lakone. Mbok gawe bener. Mbok gawe apik Ratu Ndrawati ning jatine bosok gedhoane. Mangkir yen kula tak matur. Sampeyan niku nuwun sewu, Nalindra kok gampang doyong adege niku pripun? Sing jeneng ratu kuwi kudu duweni jati diri. Nek duweni jati diri wekasan iso angendhaleni diri. Sampeyan tepung kalih Kertiwindu niku sinten? Kertiwindu lho, niku anak Sengkuni. Lho. Niku anak Sengkuni. Kula nuwun sewu, napa sing kula aturke niku bener. Ingkang Rama nika nuwun sewu, seda sampun dados kodratipun. Nalika semanten Nalindra Ndrawati sampun ngendika kaliyan Kang Raka Prabu Baladewa, Kaka Prabu menika sampun boten saged dipun selaki. Godali suta dumados perangipun bapa kaliyan anak lan menika sampun dados kodrat lan pinesti setija kedah pejah saking tangan kula. Mergi menawi boten ngaten badhe katutup lawanging swarganipun setija. Sinuwun Kresna niki mendika ngaten menika. Mboten kok Sinuwun Kresna menika mbelani ingkang paman anggenipun nggibang garwanipun Kang Rama mboten. Mboten ajeng dumadi kaya ngoten. Mboten wonten Prabu Kresna kok melindungi wong demenan niku mboten wonten. Adan. Mboten ajeng kelakon. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tungkang nentremke jagat. Napa sing dumadi wonten ing jagat? Sinuwun Ndrawati ingkang eyang menika sampun presa. Ora kok sampun Sinuwun Prabu Stija kok kaya dititake Kertiwindu niku mboten nyata Sinuwun. Mula kula aturi sareh. Merga nek mboten sareh niki sampeyan padha karo kula sebut iwak kecemplung ing wuwu, sulung mlebu geni. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Lho, kowe nyas karo aku. Kowe nyembe karo aku ngilani dadaning putra Prabu Tresna. Mboten. Kula niku mboten ngilani sapa-sapa. Ning kula niku apal karo wong Ngastina, apal karo Pandhawa. Pun mangbayangke Pandhawa niku ming 5 cacahe. Perang Bratayuda mungsuh wong 100, Kurawa 100 cacahe. Mongko ratune Srayan Kurawa sing mbelani Kurawa pirang-pirang ewu Nalindra kabeh mati kabeh. Teng Bratayuda ming mungsuh wong 5 lho. Napa melih sampeyan niku ajeng males dituwuh kalian sedane Kang Rama mungsuh Prabu Kresna. Durung ketemu Prabu Kresna, ketemu Pandhawa. Ora coba. Napa mboten nyemlangi? Dipikir, Om. Ora ming maton, wah apa-apa kok mati jeneng aku, mati jeneng aku. Rek nika didamu mati dhewe. Kok njur apa-apa dipateni ora? Sampeyan ketemu Pandhawa malah cilaka. Pun apik sampeyan ngaturake glondhong pengareng-areng Beni-beni Raja Beni guru bakal guru dadi. Katur kalian Pandhawa wong urip teng alam padang niku nuwun sewu apike sugih sedulur. Duwe dhuwit pirang-pirang miliar, duwe derajat sundul langit nek randi kanca kaya wong melarat dhewe sak donya. Ning arep cukup uripe sedulure akeh kaya wong sugih dhewe sak donya. Ngaten lho. Sampeyan bibiti peperangan kalih tiyang Ngastina. Lho nuwun sewu sing repot kula. Sebabe dadak golek silian Bandosa. Lho, nggo ngopo? Nggo musung sampeyan niku. Sampeyan bakal mati ana musuh mrika kok. Ora, janjane kowe iki percaya ora karo kadidayanku? Percaya. Ning nuwun sewu, kadidayan sampeyan niku durung paja-paja. Kang Rama niku kagungan aji Pancasunya reksakaning bumi. Pendak seda tiba teng Bantala urip meneh. Ning nyatane mungsuh Pandhawa, mungsuh Kang Eyang kentekan akal. Kang Rama seda niku lho. Sampeyan ora duwe aji, lagi duwe aji lembu sekilane glelenge ra jamak-jamak. Sampeyan niku lho. Monggo kula niku emoh nek dak duwe aji lembu sekilan. Komo. Malah padu karo bojoku kok. Sebabe kayane kena ning isih sekilane. Oh iya,
Lho niku lho kedahipun sampeyan kudu iso menggalih ora sak penake dhewe. Nek sampeyan ndar aturipun Kertiwindu sampeyan didu karo wong tuwa sampeyan dhewe pun sakniki mang penggalih. Kula arep matur kathah-kathah, matur apa anane, nek digugu ya monggo, nek ora ya terserah. Monggo dilanjut, monggo mboten masalah. Ning kula tak golek ambulan. Nggo ngopo? Nggo ngangkat ratu Gustimu kuwi. Kok nggo ngopo ora? Aku kudu piye kok? Lah monggo mawon kula aturi menggalih. Nek ndaratur kula niku sampeyan kudune sabar, nek sampeyan nuruti karo ati. Nggih monggo, Gok, wonten dawuh. Apike ngene. Saene pripun? Aku tak ngamuk nang Ngastina. Lah kok malah diteruske? Lho niku wis ngaturke apik-apik kok. Terus fungsine napa sampeyan ngamuk kula tak takon? Fungsine napa? Nek pancen ana wong tuwa sing iso tutur-tutur karo aku. Nek pancen ana nayaka Ngastina, nek pancen ana priyagung Ngastina sing iso ngandani karo Prabu Sawarka. Aku lagi percaya. Yen men ucapmu, ucape Kertiwindu kuwi gawe goreh, gawe bingung atiku. Jroning bingung luwih becik tak cobane wong Ngastina. Lah rak malah elek to, Lung. Wis jan. Ajeng dicoba pripun? Tak coba kok. Dicoba ning dituku lho. Ora men dicoba-coba lecek. Dicoba kudu dituku ora sampe naik. Lho, ora usah sembrono. Meneng tenang wae ora. Gendut aja nekat-nekat gendut. Heeh. Ngoten, kudune sampeyan. Wis meno, ora sampeyan melu. Sapa ketok? Aku arek tok-tok gawe geger negara Ngastina. Yen perlu tak tenani perkara iki. Yen ora ana wong tuwa, ora ana wong grang sing nuturi karo Sawarka, aku ora bakal percaya. Nek ana priyagung negara Ngastina sing nuturi karo Sawarka, bakal tak agem ngendikane. Nggih, niku ucap sampeyan dhewe. Yo, nggih, monggo kula dherekake sinuwun. Lamun katuntutan lamun mangsa prawira digdaya Tunanggono magawiya glarira wang ana satria kanthet ngeyayet bringka sing ngulur geni tumpangke kuping kiwa tengen rambute wis werna loro wis mabluk ireng campur putih sapa Nayaka Ndrawati satring garba ruci Raden Setyaki dasar para nyata Gak sing mburi kae sapa ya Gak kaya Raden Antasena anake yae heeh oh lah kok padha bapakne kok beda karo anakmu bapakne cangkeme kaya torong kok anake baguse ra jamak-jamak engko gek bojomu selingkuh kok tak saduk wetengmu lho ngurusi tekan omah ki ngopo to
Ming nyocoke kok. Masa nyocoke ra entuk? Sapa iki? Nalindring Tradu Trisna Prabu Sawarka. Sing mburi sapa? Raden Jayasena. Anak Bapa Antasena. Oh, bener. Anake Antasena. Heeh. Gleleng kaya bapakne. Ha iya. Wis benengke wae. Sapa kuwi? Prabu Sawarka. Lho, nuntun kirik loro. Sabar lho, Gok. Karang Antasena ki mbiyen lambene ya elek ngono kae. Menungso e padhake kirik. Kula menungso, Den. Weh, menungso to. Lho, cangkeme kok ambane ra jamak-jamak. Menungso serakah ngono kuwi. Jenengmu sapa? Kula Togo. Sing mburi kok cah cilik kok melek tekan setengah siji. Cah cilik wong tuwa. Kula wong tuwa, Raden. Jenenge kula Mbilung. Oh iya, aku wis tau diceritani karo kawula kasatyan Karandu Gumbala yen ana abdi jenenge Togo karo Mbilung kuwi kowe apa piye? Nggih. Wah, jan apik mbok tak tuku cangkemmu. Ampun. Cangkeme dituku ora, le omong ngangge napa? Setyaki ana barat. Ayo pinggir, dalan iki arep tak gawe liwat wigatine. Pengen sowan ning negara Ngastina. Yen wis ketemu satu wis sowan negara Ngastina. Niatku bakal ketemu karo Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang sapa? Kanjeng Eyang Dwarawati. Ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Ngelingi yen to aku iki anak Prabu Setija Bumana Kasura. Aku Sawarka anak Prabu Setija. Kagiat risang kapirang urinangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana. Nggih. Mboten kinten bilajeng andika menika kula nuwun sewu. Wayah kula piyambak. Lho, utawi kula menika rayinipun ingkang Eyang. Kula menika ingkang Eyang ing garbarujipun Setyaki. Ingkang Eyang menika sinuwun Dwarawati kula menika nderekaken ingkang Eyang menika sampun puluhan taun ngantos sak menika tasih nderekaken. Anggir malah kepasang yogya katujuh inginu dene Kanjeng Andika Raden Sawarka anggir Sawarka prapta wonten negari Ngastina. Monggo kula kanthi manunggal wonten negari Ngastina. Supados samangke kula suwanaken ingkang Eyang inggih menika Koko Prabu Dwarawati miwah ingkang Eyang Pandhawa. Piye? Apa anggepmu aku sowan Eyangku ki bakal ngaut pepadane Kanjeng Eyang? Ora. Aku ra ndek niat nyembah karo Kanjeng Eyang. Ning malah kepengin nugel janggane Eyangku Noting Dwarawati. Yen Eyangku wis tekaning Patiwar, idak-idak sirahe kanggo keset merga Eyangku wis nyedani karo wong tuaku Prabu Setija Bumana Kasura. Woh, legandang dening aku, Pak. Kandhani ngeyel nggih. Dawuhipun ingkang Eyang sampun ngantos wonten ingkang dipun pisakit, ampun dipun piloro, menawi saged dipun rangkul. Rangkul-rangkul piye? Sumbare wis medeni kaya ngono. Arep nggo keset mestakane Kanjeng Eyang Dwarawati jotos mudhar kowe, kirike bubar kabeh kalau. Semangkean. Wong enom ngene iki. Bres-bres ngono. Wong tuwa kok omong. Ora gek perang-perang mati dening aku dikandhani ora ngguguh ayo Sawarka nek kena tak jung saranaris tak sowanke ning Ngastina yen ora sing gedhe pangapuramu yen ana pidana saka wayah-wayah Pandhawa Sawarka Pipokan tebayu atmaja ngelinara risang ngelinara risang satriya Wiratantama. Oh, iki kok kaget kok nang sirah ki ngopo? Karang sing jeneng kaget ki ya ora sengaja kok, Gak. Piye, ora nyemelangi. Kandhani ngeyel kok. Wong dikon nyawiji karo ning negara Ngastina kok malah niatku ora basem Prabu Sawarka. Ada ida-ida sirahe. Wah iya, watake Jayasena kaya bapakne Jatasi wae bres.
Wah, geger aku. Aku nganti nyemplung selokan nih, Gok. Ha iya, supaya ora kejata Jayasena. Ayo anak Antasena ki glelenge ra jama-jama kok. Gusti, monggo kula aturi enget. Monggo Gusti, mumpung anget. Kula aturi enget, kula aturi emut. Monggo Gusti, mumpung anget kula aturi ngemut. Emut kok ngemut? Emut Gusti. Monggo Gusti, kula aturi enget. Gusti ampun ngados mekaten ajarene putra Setija Bumanara Kasura kok diantem Jayasena pisan kok nggletak. Kadhayane teng pundi diketokke, Bos? Ora kanjur jepupung kaya ngoten niku. Ah, turu kok sak nggon-nggon. Ora ngawur iki ora turu pingsan. Apa? Pingsan. Pingsan? Ora eling kuwi lho. Monggo Gusti kula aturi enget. Titiprani mangan anung paricata. Mbak lumembak lamun mambeng. Oh, pripun? Pripun, Bos? Ora kaya le sumbar Kresna kan tekan kene. Aiti-aiti sirae. Gantil nom-noman kok gletaki piye? Sing buri mau sapa jenenge, Gop? Jayasena. Jayasena itu anak Antasena. Niku bapakne padha karo Jayasena ndugal kewarisan ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Ning ampuhe kegila-gila. Mula Antasena mbiyen ora entuk melu Bratayuda, merga nek entuk melu Bratayuda, Kurawa niku rampung ora nganti sedina, modar kabeh. Niku tenan. Niku sejarahe ngoten niku. Siji wis sanggeni, loro Antasena. Mula dinae bagian ngrampungi Bathari Durga karo Bathara Kala. Bar niku terus do racut, do manjing kasuwargan ora entuk melu Bratayuda. Merga nek melu Bratayuda, wah geger. Lah kok nurunke Jayasena. Sampeyan kok ya dadak muni Kresna tak idak-idak. Aku lho wis krasa Jayasena terus tangane nyeketem set. Andel siramu bres. Wah, togok cemplung jugangan kula cemplung selokan. Jayasena sing arep mau nika kengeyang. Eyang piye? Nika Senopati Ndarawati jenenge Raden Setyaki adine Prabu Kresna. Nika kengeyang. Lho, nek ngono ka mau yangku. Lah nggih, kok malah sampeyan nantang kengeyang Sinuwun Ndarawati. Aja kok Sinuwun Ndarawati niku ditantang, dirasani nek ngrasani elek konangan Sencaki remuk wonge. Asli niku kula mboten garah. Niku pun bola-bali ngetutke raja kaya sampeyan niku jaman sadurunge Bratayuda. Niku jam 11 ngenten iki gleleng. Tekane jam 1, jam setengah 4 mati. Ha ta, Gak? Heeh. Asli niku nek mboten mati lakone ora rampung. Mesti mati. Niku kaya ngoten niku. Setyaki. Singa Mulang Jaya. Sapa kuwi? Jenenge Setyaki. Lho jenenge loro. Oh, jaman biyen jenenge pirang-pirang. Mboten ming Singa Mulang Jaya. Bima Kunting, Tambak Yuda, Wresni Wira, Yuyudana. Lho, pirang-pirang to? Niku wonge saben dina gelut, saben dina perang. Monggo kesenengane Sencaki niku nek perang. Nek ora perang sedina niku mesti pijet. Awake linu-linu. Sencaki niku. Mula Ndarawati ora tau ketekan mungsuh, mergo Sencaki digdaya tenan. Nek sampeyan ajeng majeng kok ketemu Eyang sampeyan Sencaki, pun niki tenan. Kukut jagat sampeyan. Sirna Margalayu, mergo arep awake cilik, tangane kaya gandhen wesi. Tiba teng sirah sampeyan, tuk, ngonten terus sirahe mlethek, plethek. Terus matane mendonong. Matane sapa? Matamu kuwi. Netra sampeyan. Karo juragan kok matak-matake ora. Kesusu Lho, ngentinku, durung nek Sencaki wis nggawa pusaka gada wesi. Ning saiki wis ora ana, Kok. Kok ora ana. Wis dijaluk dewa wong wis rampung Bratayuda kok. Ora nggawa gada wesi kuning biyen jamane Senop gadane jenenge wesi kuning. Niku gadane ming sak lengen bayi. Niku ampuhe pol. Lho niku. Mboten kaya sampean. Sampeyan niku ratune cilik kok gadane gedhe ra jamak-jamak. Nek mlayu nganti suarane plok-plok. Godo kok hubungane karo mlayu. Senglit nang kene lho, Kak. Senglit nang kene medun. Iku nek mlayu kutuk-kutuk ngono. Kutuk-kutuk dengkul mlocot ora. Senengane kok omong waton ngucap ora. Togok, Nun. Hak cobane.
tak cobane pancen tak sengaja tak gawe geger. Engko yen ana piyai sepuh sing ngandani karo aku manut. Ning nek perkara iki mengko dadi rame tak dadi rame. Nggih, ngatos-atos. Kula pujek-pujekke lepaso parane jembara kubure sampean. Aduh mati aku. Waduh urip kok waduh. Aduh. Waduh mati aku. Waduh aku setengah mati aku. Jagat Dewa Bathara. Waduh abang bayi. Gok nun. Kowe aku sak ngerti keduamu. Ketok wis mesti menggak karo aku yen kowe bakal ngraman negara Ngastina. Ning jebul saiki ketok loreke ing atimu. Kowe janjane bolo karo aku, kowe manunggal karo aku ning atimu ning Ngastina, ya to? Atimu ning Ngastina.
Mengke riyin. Sampeyan kok nyalahke kula dasare apa? Dasare ana nggon jembar kok kowe nibani karo aku. Kowe ndem-deman karo aku. Kowe dadi bane wong Astina. Mangke riyin. Wong tiba karo wong niba niku beda. Nek niba niku disengaja, nek tiba ora disengaja. Ora disengaja kok bener. Ora disengaja kok bener. Lho niku wong tuwa lho. Sampeyan kok blak-blak-blak. Mergane kowe ngene lho. Wala. Toko kedan nang greng-greng aku gila. Wes. Wah, cangkeme mumpluk. Mumpluk kandhane ngayel ora. Wah, edan. Wong Astina gotong royonge apik kok. Nggih. Sayuk rukun dadi siji. Temandang karyawe ewang-ewangan niku wong Astina. Niku nulat karo mbah-mbah mbiyen, bapak-bapak mbiyen. Kok sik milung nanti? Modar. Modar piye? Klitah-klitih konangan wong Astina diantem sirahe pisan pecah dadi papat modar. Tolong sawangen aku. Iki malah ngomong lho. Gayeng tenane. Wah, aku ndelok saka dhuwur wit jan jos. Jos piye? Ratu Gustimu ketemu Sencaki nyoba Sencaki. Sencaki diantem pisan gletak. Sandak sirahe diantem tangan tengen dies kontal. Ratu Gustimu Prabu Sawarka joget tandu nang. Durung rampung guyu, antem cangkeme karo Sencaki. Tembel aku saka dhuwur wit modiar. Kelekar. Ratu Gustimu, iki Ratu Gustimu kok tok modar-modarke. Lho, wong mbata iki bebas. Bebas aku arep seneng karo sapa iki bebas aja diwengku kuwi hakku. Ha iya. Sencaki candak Ratu Gustimu candak saya jeblos ki lemah. Dies balekke rono antil cengkel. Dies bagus. Ratu Gustimu endo set ngrangsang sirahe Sencaki. Tangane Sencaki ngene sit. Banting cies. Langsung candak sirahe antil cies gejrek gon dengkul cies satu gejrek gon cies. Ora ndelok kok apik tenan, Gok. Iya. Iya. Ah bareng ngono wis ngantem wis pokoke sarwa kalah. Sencaki ngepruk raine diek candak sirahe nganggo irama kendang tungget-gentung gabrus. Ratu Gustimu kontal. Jayasena. Anake Antasena. Brubut. Ratu Gustimu tiba bruk candak sirahe tungget-gentung brus. Kontal. Terus ana wong sing saka Ngantariksa sapa ya, Gek? Anake Gatotkaca Sajae. Sapa? Gatot Sipuk. Wudu. Sasi Kirana. Sasi Kirana cumlorot. Nyandak sirahe Ratu Gustimu antil kok kaya wong nguyuh. Trewet kowe menengo tak critani. Iya. Candak sirahe kok antil nek bres. Sing terakhir nom-noman ning awake kaya ditatu sisik. Anak Antarja. Sapa kuwi? Antar-antar cilik. Danurwenda. Danurwenda nyandak tek antil dies. Kowe lagi nglinting udut. Candak lambemu geret medun kowe wis aku wis batin modar cah kae. Tenan bres suarane mak. Ratu Gustimu tiba brek kowe tiba nibani dies. Kowe? Aku ora ketemu sapa-sapa. Aku menek uwit tok. Medun terus nyanyi. Tulung sawangen. Mergo sobatku do ambyar kabeh. Wong edan. Mundur ora. Kandhane apik-apik kok nyawiji kok ora gelem. Malah sajaya arep nyoba wong Astina cobanan. Iso ngalahke karo wong Astina. Bumi langit tangkep. Kandhane ngeyel. Buayi wingi sore arep menang karo wong Gerang. Kowe syukur kowe. Sencaki nek pun ngonten niku nesu nggih, Den. Iya. Nggih. Kandhane kok ngeyel. Jotos mawon. Modar. Ndara Sencaki sepelekke. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene niku ratu nika. Nggih niku sing ojok-ojoki. Oh, malah ngece. Tonyo mawon. Modar kowe.
Ora usah melu-melu. Mboten kula cah cilik kok, Den. Gimana kok pucet semua? Tulung gelono watu mblekane watu bilung kuwi. Piye kalah kok arep ngebleki watu? Mula ta kula wis omong aja sok nyoba karo wong Ngastina, mbebayani. Ning sampean ngayal ya, Kek. Ha iya. Ning aku aja mbok katut-katutke tolong aku ora ngojo-ojoki kok. Ya sorry, engko sing bar iki ora. Iya. Kowe arep gawe geger Ngastina. Wih, lah iki rung tak ojo-ojoki kok wis nonyor sithik. Nggih niku Ndara Jayasena. Lho kok ngerti aku? Sampeyan iki kerep mlebu koran kok. Lho apa iya? Nggih, ayo satriya terkenal kaya. Oh ya syukur cok maca kowe. Maca. Kula fan-e. Oh iya. Pun tonyo mawon. Kisah-kisah iki wong kaya mau ngaku wong. Wong. Sapa iki? Niku dukune niku. Kowe dukune to. Wong lho malah gemermeng ta. Tonyo mawon. Ora usah melu-melu. Mboten. Ngatos-atos nggih, Den? Yo. Cah cilik muda malah remuk ndase. Mboten. Wah, milung bungae kok milung bajenge. Samber gelap modar. Iki engko nek sing teko saya akeh saya remuk lho kowe, Gak. Tenan. Barataya kowe. Wus kowe saka dhuwur ki anak Gatot Kaca. Raden Sasi Kirana. Nggih ta, Den? Iya. Nah, kenalan, Den? Iya. Kowe sapa? Beri Prima. Wah, artis suwe kuwi lho. Kaya jamanku kaya. Sawarga. Nggih. Bali ora. Pun kula kandhani mboten purun. Niku tenan. Weh. Sapa? Adine Sawarga. Sapa? Sawarki. Adine. Lung. Ngopo ngono? Weh, malah ngece, dugang mawon. Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok nendang. Apa anggapmu aku ora ngerti kowe balane iki kok. Seneng ojo-ojoki karo dulur-dulurku ya ora. Sing adil. Piye? Kenenge. Asem. Kayak sirahe cilik diselacak karo Danurwenda mak kluthuk ngono. Rasana kowe. Tak rasake dhewe, ora rasake dhewe. Edan bocah ngene ra jamak. Kok nun. Aku duwe pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Siung iki tak watek. Sapa sing maju acokot? Nek sing maju Setyaki acokot mari. Oh lah ampuh ngono kok lho. Wela elok. Sing maju Jayasena Acokot mari. sing maju Sasi Kirana Tak cokot mati. Edian. Sing maju Danurwenda Tak cokot mati. sing maju Pepunden Ngastina Prabu Puntadewa Tak cokot mati. Raden Werkudara Tak cokot mati. Raden Janaka Tak cokot mati. Kodhok Tak ora. Ora doyan aku kodhok. mbok menawa kok tapusi tak kira nek kodhok ra cokot mati aku golekke saiki. Goleki kodhok kerok men keracunan. Ora edan ora. Minggu tibane pusaka uga ngatos-atos. Yo, ngira.
modar. Oh! Iya. Oke. Saiki endi nyatane? Kowe nek ngalem Setyaki entek amek ora golek, nyarak cokot pisan glecak ora ndek nyawa. Kuwi deloken kuwi. Iya ya. Iya. Aku sengit anggere pendak-pendak kowe iki mesti ngalem mungsuh ning ngendhake ruang. Saiki tontonan. Tontonan kuwi modar, menungsane modar, tak cokot mati. Iya. Gak aku. Kanggre nganti ngomong gak aku. Lha wis weruh. Kok tak cocok iki men kowe iki weruh. Matamu ambane ra jamane ra tau weruh. Sawangen. Ya mau aku. Ya. Yung Setyaki kok ya. Ming sak cokotan kok mati. Lung. Mrene ya. Ada apa? Setyaki mati. Wela. Lakone iki apa? Kok lakone apa Setyaki nyatane mati? Kuwi ora mati ning nata ati. Nata ati piye? Kesel ta wis tuwa, leren sik etok-etok mati, nek napase wis balik meneh. Ratu iki apike tak kapakne, terus dukune iki apike tak kapakne. Wonge ngletak ora ambegan. Mboten ambegan iku wis biasa. Setyaki iso manjing jroning banyu suwene 3 dina tanpa kanggo mentas. Niku wis biasa. Lho, apa ya? Nggih. Ning nyatane ra cokot mati. Mboten mati ning nata ati. Mati. Urip. Kaya aja ngeyel. Aku sengit nek karo wong ngeyel. Kok nek ngeyel ngono ngerti omah ora usah melu. Ana bari ana. Lho, wong kok nesu, wong di penemu dhewe-dhewe kok nesu. Niku urip, mati. Urip, totoan. Lho. Nantang totoan karo aku. Lek wani kok. Nek mati piye? Manut. Tak pecah siramu. Nderek. Nek urip, manut. Tak gajul. Iya. Dadi. Wis ben pecah sirahe mbok emen. Ning Setyaki kok yahine kok mati iki lakone apa? Kaya le anu gampang men melu Bratayuda we dicokot buta gedhe-gedhe ra mati kok mung dicokot siung sakmono kok mati. Mati ya, Lung. Urip ya, Gok. Mati ora ambegan. Rasah cerewet, totoan iki. Lho, nantang aku wani. Oke. Nek mati manut, tak plotot wetengmu. Iya. Nek urip manut, tak betot. Iya. Dados. Suwene dadi atimu urung tau betot kowe, Gok. Ya mung kari ketrima apa ora uripe mbilung. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip gajul juragan betot sedulur tua. Aku ming tekan semono to, Den. Satriya peng-pengan kok mati ki cara ngendi? Nah, aku ya ora bakal Setyaki kok tekane mati. Ning ya ming kari gumantung bejo awake apa ora Ngopo kok cengesan wela nembus 4 nomor. 4 nomor dungul mloco dhewe. Ora edan, Lung. Noleo. Ora. Ngopo kok? Mang noleh. Loh, Setyaki iso urip. Ana dewa welas. Ora minggat kene margane matimu. Mas. Ngopo? Nglunasi. Kowe dian gajul tenan. Nggon garese. Ya men kok ya. Utang kok. Kene, Gok. Aja. Sak betotan kowe kalah lho. Aja. Kene to wis tak kei wedi tanganku. Ndak lunyu wong kowe iki ora tau salin. Ngelengo. Tanggo narik kok nek mung klurat turu tenan kaya nyekel welut. Aja wowo kene to. Iku ora mbrisane sarung kok dibiak-biak. Ora edan, Lung. Kene to, sak betotan. Ning makluk ngono terus wis. Padha kira loro apa? Kok tambah dawa. Ora. Wegah ora. Kene to. Den, Ndara Setyaki niku, Den. Mang stop niku, Den. Niku Den. Nah, matur suwun. Yo.
Makasih. Iya. Tulung kon mlumah sisan. Mlumah. Nun. Mlumah, ora mlumah lah antem sirahmu pecah dadi telu. Mulung ngono lho. Nyo. Kene ya pasrah, Gok. Dekno mau kipo-kipo. Ora aku mengarep bedhot ilatmu kok, Gok. Es lega. Oh, boleh kaya kawahe ya. Oh, boleh kawe. Oh, iki kekok iki. Piye? Ya kekok. Kekok kuwi. Iki kekok iki. Iki sing diketok sapa? Kekok, digekok. Oh, kekok. Oh, dipetot. Oh, iki apa ya? Agak begini apa iki? Setyaki aja mepito ponokan ayahku, Sirnano. Muru maju legane kati. Senjaki mlayu-mlayu. Iki kasinggihan mekaten. Gagal mremban. Eneng apa? Apa pancen ana menungsa kang bakal gawe geger negara Ngastina? Apa pancen ana turase musuh kang bakal gawe rame negara Ngastina? Bugian dadosna ing kawuningan wayah paduka piyambak. Lho, putuku dhewe piye? Inggih menika putranipun Anggir Stijaba Manara Kasura. Anggir Sawarka ing ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kepengin ngendhak Sikara utawi malesku dituwuh lara wirang sedanipun ingkang Rama. Ingkang dipun ancam inggih menika ingkang rayi Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Iblis sarat panesmaning jajalanet ora ninggal wetekaning sing grange. Sawarka, iki mbahmu Nata Mandura Prabu Baladewa kaya bocah cilik. Sawarka. Iya, dasar para nyata. Iki sapa? Lek nomormu gantena gobokmu. Kowe kudu nyembah karo aku. Aku Pandhita Cemara Sewu Begawan Suriganata. Tilas Nalindring Mandura Prabu Baladewa. Aku mbahmu. Aku eyangmu, aku kadange tuwa Yayi Prabu Ndarawati. Ya mbahmu. Ayo, kowe manunggal ning negara Ngastina. Kowe manunggal ning negara Ngastina. Aja gawe geger. Kowe gawe tentrem. Aja nulat karo gerangamu. Aku gelem manunggal yen Ratu Ndarawati wis nyembah dramaning Sawarka. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Yen Nalindra Ndarawati nyembah dramaning Sawarka, piye? Kowe akon mbahmu nyembah dramamu menungsa apa? Gage. Matno sastra jendawa tekenan Jaya kaya Sinayo. Sayuta ngarep sekti mburi. Kurang gaman bedatya, kurang sekti Magura. Kowe iso ngalahke yangmu ing Cemara Sewu sasalisa ndara langit. Kowe kok dikandani ora? Kowe kena dikandani ora? Inggih piye? Nek kena dikandani kowe tak culke. Nek ora tak kandani, gunane apa aku? Kudu ngopeni karo menungsa sing wis ora ngerti keblat. Menungsa sing ora iso dijak rukun. Menungsa-menungsa sing wis ora iso dijak tentrem, ora iso dijak rukun, wajib tak ilangke nyawane. Inggih, Kanjeng Hyang inggih.
Nek kowe gelem tak kandhani kowe tak culke. Inggih, inggih. Gelem ora? Iye purun. Janji kowe tak culke mlayu aja takon tak oyak ngendi ketemu tak gretel nang nggono ndasmu kowe. Inggih. Inggih. Wis tak kene. Ayo kene. Lungguh sing apik. Inggih, panjenengan. Bolo Diwanarpati Tuwinares Wana Kresna kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi. Oh, sawarku wonten timbalan ya. Mesine kowe kudune ngerti. Inggih. Yen to eyangmu ing Ndarawati kuwi ngarep-arep sowanmu. Merga ento eyangmu ingkang disiki sowan ana ing Trajutrisna sayekti ngilangke marang derajating eyangmu. Ngoten. Lah kok dadi kowe malah gawe geger iki sebabe nyatanipun wonten ingkang munjuk atur kaliyan ingkang wayah pun sawarga bilih sedanipun Kanjeng Rama sawarga menika panjenenganipun jarak dening Kanjeng Hyang Ndarawati. Krana Kanjeng Hyang Ndarawati menika mbelani dhateng Kanjeng inggih menika Paman Samba. Kosek kuwi ngawu gawar ngawur. Kuwi kleru. Seksine Werkudara iki. Iki ya eyangmu Banjar Jungut biyen papan kasatriyane Yodipati. Yo. Anane perang gedhe Godari Suta ki panjenengan pinesti dening panguwasaning Dat Gamurwing Dat. Merga perang gedhe ki pinirang dadi 12 cacahe. Ing kasembadan wis tekan angka 4 ingkang lagi wae rampung ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kuwi perang donya ora bakal iso diselaki kinodhat dening panguwasaning Dat Gamurwing Dat. Werkudara ki kelangan anak kabeh mati ning Bratayuda. Inggih. Janaka eyangmu kelangan anak mati ning Bratayuda. Inggih. Jroning Gojali Suta pancen pinesti bapakmu kudu manjing alam kasuwargan. Wonten ingkang iso nyuwargake bapakmu ya kuwi mengeyange dhewe. Nalika semana eyangmu Ndarawati paring dawuh kelawan eyangmu Mandura aku. Nalika semana aku isih dadi ratu ning Mandura. Aku ya kelangan wisata tekaning mati ana ing Gojali Suta. Inggih. Nanging aku ora getun, aku ora gelo, merga pancen kuwi wis pinesti dening panguwasaning Gusti. Pancen kudu mengkono lelakone. Lan mung tekan semono tulising kang padha mati ana ing Gojali Suta. Klebu bapakmu. Eyangmu Ndarawati nalika semono paring dawuh, Koko Prabu sampun boten saged dipun selaki malih. Menika Gojali Suta dumados tumuli perang gegempuran antaraning Trajutrisna lan Ndarawati. Inggih. Nalika semono pancen eyangmu ora niat mateni karo bapakmu. Akeh sing padha crita murka wong atu Apustija Bama Narakasura nitih Yai Wilmuna. Gegancang ana ing Dirgantara kekablak laku ning Wilmuna. Eyangmu Ndarawati nalika semana duka penggalihe merga ora kok perkara bapakmu nggone wis moteng-moteng karo adine dhewe ya kuwi Samba ora. Nanging merga bapakmu wani karo pamanmu ing Madukara. Wekasan muntap penggalih Kyai Prabu Ndarawati ngisih senjata cakra. Senjata cakra kena dayaning Kyai Pratanggapati ya srengenge kumlap nganti bawur paningale Wilmuna kleyang-kleyang kekalangan playune oleng nabrak senjata cakra dadilan patine Wilmuna karo bapakmu. Critane ngono kuwi. Mekaten Yang ya. Wah, sawarga. Aku sing dadi seksi yen nganti goroh ucape Baladewa eyangmu. Aja mung kowe sing bakal ora trima aku sing ora tulak dugangane. Kowe iki ngopo kowe iki? Ora ana apa-apa kok melu dugangi. Kowe iki rumasaku saya tuwa kok gawe perkara terus karo aku. Wah, nyatane kaya ngono sing dumadi. Waduh, Kanjeng Hyang. Menawi telu mekaten kula nyuwun ing samudra pangasami klilan ana kula manunggalkan para Pandhawa. Bagus, bagus kuwi sing tak karepake.
Nadyan bapakmu ki pambegane kaya ngono nanging yen bisa kuwi aja niru karo pambegane bapakmu. Lho iki ngestaken. Ayo tak kanthi manjing Negara Ngastina. Monggo kula dherekaken Kanjeng Hyang Balarama. Ratu goblok dikandani saknyatane malah manunggal karo wong Astina. Walah gagar wigar nggonku ngurup-urupi atining Prabu Sawarka. Danyang Swela wonten dawuh Paman. Aja kendho aja kendhat nggone tansah gawe bebudhek negara Astina sarana nabok nyilih tangan. Yen perlu kudu golek turasing Pandhawa apa Kurawa sing iso diapusi supaya ngamuk nang negara Astina. Sewawi kula dherekaken Paman Pertiwi. Templeng mencelat kowe ora. Pathet songkok runtung anggap ora. Iya. Dinteni kene sajake kok arep rene. Ayo. Janeng yaning talaga ngati langit. Mambang anggap paswano pamaneka lintang toya kusumayana sumawur langaning kalanggawan gelar pandhan munsar tinon lir kekenang sorong sorot etan padang enten apa to Ndara? Sampeyan kok ketingal mandhap saking pertapan Saptawarga. Ketingale sowan kengeyang. Penemban Matswapati nggih penemban Durgandana. Kakang Semar. Puruhanira Kakang. Sayuktine jroning Praja Ngastina iki mau ana pirembugan ingkang wigati. Wigati pripun? Sumurupa. Lamun Nyai Prabu Kalimataya wis pantok pepuntaning tekad nggone bakal lereh ke Prabon lengser saka dampar.
Lah kok ngoten? Mongko durung suwe anggenipun lenggah dampar kok andang-andang dumadakan kok terus lerek ke Prabon. Walanjur sinten sing gumanti ndara? Sing ajeng dados nalindra teng negari Ngastina sinten, Den? Wah, kula mawon apa, Gus? Gus, kowe iki wong batur kok kula. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Jumbuh lan ngendikaning Hyang Kanika putra duk nalika semana maring dawuh kelawan panjenengan ingsun lamun nalindra Ngastina ora ana ingkang puwawa lenggah dampar kejaba mung ing wis kedunungan Wahyu Ratu. Mongko wayuning kanalindran rinasuk dening sawarga Abimanyu. Mula ora ana kejaba mung putu Madukara ya putu Mbana Keling ya kuwi si Parikesit. Nanging gandeng Parikesit nalika semana padha dadi pirembugan. Umure nembe 14 taun. Mula lenggahing Parikesit bakal pinangku dening eyange ya kuwi ing Grojogan Sewu ya ing Semara Sewu Kakang Premban Curiganata. Kakang Semar, nek ngaten kula nggih nderek seketi jumurung. Nek pancen pun ngoten ngendikaning Sinuwun Ndrawati nggih kedah dipun leksanani merga sampeyan sing entuk weling saka Nerada pukulun Nerada Sinuwun. Iya, pancen mengkono Kakang Semar. Mula kang saka kuwi ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina bareng lawan aku Kanjeng Hyang Maswapati putuku Parikesit apa dene Kanjeng Hyang Utari. Ngoten to, Den? Iya, Kakang Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ora pancen kaya ngoten awiden kula dherekaken ndak dados pengantu-antuning Sinuwun Prabu Kalimataya jumujug wonten negari Ngastina. Ayo Arjuna wonten maring adhawu Ulatana tindak eyangmu, ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Kresna sinayang manglung mintanaken. Sing langit kelap-kelap katon lurkin saking risang mawe gandrung sabarang katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur datan kawusa lampahin Nata Ndrawati sumawana satra ing Mbana Keling Raden Arjuna tuwin panembahan Matswapati miwah ingkang mayang nenggih Raden Parikesit datan kantun ingkang ibu Kanjeng Utari
nggih lumampah minggar gumedhun jurang datan kawusan nedheng lumampah kocap lampahing jejaka kalih nenggih Wirat Moko miwah Wisantara atmajaning Bambang Irawan tuwin Bambang Wisanggeni nalika semantening cipta arsa amriksani jumenengan wonten negaring Astina. Tata laruta saking godha sang guru kula yen tandosa sang Dyamangku Utama Wisantara Wirat Moko piye sawetara nggone aku kelawan Wisantara lumaku ing mangajab prapting negara Ngastina. Jroning lumaku saktenane ana bab ing bakal ndak kandhake marang kowe Wisantara. Lho. Bab apa, Wiratmaka? Ngerti yo. Nalika aku pamit Kanjeng Ibu Titi Sari, ya kuwi garwane sawarga Kanjeng Rama Irawan. Kanjeng Ibu paring dawuh kelawan aku. Wiratmaka malah kepasang yugya katujuh nginu. Dene yen kowe bakal kepengin nonton wisudan negara Ngastina. Ngerti yo ingkang kawisuda mau tanurale kejaba amung kadangmu dhewe sabab ala tanpa rupa wong atuamu Bambang Irawan Raden Irawan kuwi putrane Raden Janaka. Dadi upama aku tekan negara Ngastina mengko dawuhing Kanjeng Ibu supaya didhawuhi nitik menyang endi Kanjeng Hyang Arjuna. Yen bisa ketemu malah aku pengin ngaut padaning Kanjeng Hyang Arjuna Wisantara. Oh sik to, kowe nyemoni aku to? Nyemoni kowe piye? Ora tembung musing akeh-akeh mau kuwi janjane tenan apa menyemoni aku? Lah kok dadi aku nyemoni karo kowe lire piye? Kowe tak kandhani. Nggone kekantan awake dhewe iki wis sawetara suwe. Nalika aku pamit karo Kanjeng Ibu Kencana Resmi garwaning sawarga Kanjeng Rama Wisanggeni, Ibu Kencana Resmi ya paring dawuh kelawan aku. Ento sejatine aku kuwi wayah Raden Janaka merga wong atuwaku sawarga Bapa Wisanggeni kuwi anake Raden Janaka. Kowe arep nyemoni aku ngono to kowe? Kowe pamer dumeh kowe iki wong pinter iso maca atiku. Lho, ora. Ora Wisantara. Panjen kepara nyata aku ki wayah Raden Janaka. Lho kok sik? Lah nek kowe ki wayah Janaka, aku ki ya wayah Janaka. Lah nek ngono, kowe kan aku ki sedulur kakehan Wiratmaka. Wah, lakar. Ora ngira. Lah kok jebul padha-padha wayah Raden Janaka. Wah. Malah seneng atiku dene aku ditemokke karo sedulur. Yo, Wisantara semono uga aku ya bombong. Yen ngono aja nganti kesuwen. Ayo padha digelak lakune. Prapta ning negara Ngastina. Goleki Kanjeng Hyang Janaka, ngaut pepadaning Kanjeng Hyang sarta ngaturake sembah kelawan Kanjeng Hyang Janaka. Yo, aku mathuk karo kowe Wiratmaka. Iki sapa? Ana pawongan nyegat karo aku. Sik, aku tak takon karo kowe Cah Bagus. Wong loro nglonjong botol lakumu, dalan iki pener anjuk marang negara Ngastina. Kowe kuwi sapa? Takon karo aku Wisantara.
anake sawarga Raden Wisanggeni, ibuku kencana resmi. Takon karo aku Wiratmoko, putra sawarga Bambang Irawan. Ibuku Dewi Titi Sari. Niatku bakal tekan negara Ngastina sepisan nonton wisudan Ratu Anyar ning negara Ngastina. Angka loro aku pengen nyembah karo eyangku ya kowe Eyang Janaka. Lho, kowe iki putune Raden Janaka. Iya pancen kaya mengkono. Oh lah dalah anakku dhewe kowe putuku dhewe. Wisantara Wiratmaka ora nyono babar pisan. Lah kok jebul ketemu putu-putuku sing tak tresnani. Lho ora kowe iki sapa to kowe? Kowe kuwi sapa? Aja ngawu gawar ngawur. Mara gage setitekno. Yen kowe kepengin ketemu karo mbahmu Janaka, ya aku iki Raden Janaka. Lho. Apa kowe iki Raden Janaka? Iya. Lah kok dadi Kanjeng Eyang nganti tekan kene mongko Ngastina lagi ana wisudan. Wisantara Wiratmaka ora nyono babar pisan jebul luput cinatur. Putuku Parikesit nadyan yuswane lagi 14 taun bakal disengkake ngaluhur. Lan ngerti ya, dina samengko Parikesit wis lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Nanging ora kanyono-nyono jebul malik tinggal pambegane putuku si Parikesit. Ketitik sakproke dheweke dadi ratu. Kaya-kaya ora ikhlas lan kaya-kaya ora lila yen to ketunggon wong tuane Pandhawa. Wekasan kabeh wong tuane Pandhawa ditundung lunga saka negara Ngastina. Klebu aku mbahne wae ditundung lunga saka negara Ngastina aja nganti ngucik ke Prabu ning Ngastina. Wah, gelo atiku nggil. Gelo atiku ing atase aku ki peputu wujuding Parikesit ora nulat karo pambegane mbahne nanging jebul watake angkara budine Candala. Malah kabeh nayaka negara Ngastina padha disingkirake diganteni nganggo nayaka pilihane putuku si Parikesit. Wah, lah wong apa kaya ngono iki parat. Nom-noman ning bodho nadyan anak Janaka ning cubluk cingkranging nalar tuna ing budi. Kowe ora ngerti nek tak du karo gerangamu dhewe. Ayo ampiak awur-awur leganing atiku. Watmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsang kasrepan tinggahing mungsuh Petro dalem jroning lumaku pikirku rumangsa bombong liripun jebul olehku napake prihatin kelawan anak putuku dina samengko wis katon. Pendak-pendakku tak kanthi sapa ngalas, pendak-pendak tak kanthi sapa ngendi. Ardane endi rong bubar kok do medhun dhewe-dhewe iki. Boyo wis dinungke wae kowe iki ngopo to ora? Sampak iki wis ora ana sindenan kok wis ben ardane endi. Ado nguyuh itu melu ah. Aja. Melu ora. Nggonku napake anak putu wis kelakon. Nadyan anakku sing tak tresnani Abimanyu kapuping rono Madyalaga nanging arum mangambar asmaning anakku. Luwih-luwih bareng Abimanyu duwe anak ya kuwi si Parikesit. Ora kanyono-nyono jebul Parikesit ingkang tinuding minangka nyambung sejarahing para Pandhawa. Sing jeneng wong prihatin iku ora kok dienggo awake dhewe kok, Den. Merucut kamuktene awake dhewe, muga-muga anak putune do mukti niku wong sakbenere wong prihatin niku wonten niku. Ora kok prihatin dienggo awake dhewe mboten. Upama kula niku nglakoni poso, kula nglakoni
prihatin kula ngaritapa brata niku sing tak tembung ya nek iso dienggo awak kula nek ora iso dienggo anak putu kula ngoten niku kaya sampeyan. Iya, sapa kae Petruk? Pundi? Maraina smobang wangaruna tinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pini pansa ana nom-noman loro lagune iki sapa Petruk? Duka. Sapa Gong? Ora ngerti aku menteleng mripate. Ayo sajake wong nesu iki, nesu iki. Sapa kowe wong enom? Bocah kowe ngaku sapa? Tepungake, aku Wisantara. Wisantara saka ngendi? Aku Wisantara, aku saka Pertapan. Ya kuwi pertapaning Kanjeng Eyang Dewa Kartika. Pertapaning Kanjeng Eyangmu Dewa Kartika. Iya, ibumu jenenge sapa? Lho kok dadak ngesi ibuku barang? Sing mburi sapa? Aku Wiratmaka. Saka ngendi? Saka Pertapan Yasarata. Ibuku Dewi Titisari. Bapakku Bambang Irawan. Bapakku Raden Wisanggeni. Aduh, putuku ngger. Kosek ora ngerti kentang kuwi mrene lakon lah kok dadi aku diren rangkul kok kowe nyebut putuku. Ya aja ngawu gawar ngawur Raden. Teko kowe nyebut kadangku Wisantara kanggo cebutan putuku. Putuku nggir wong bagus kowe tak jarwani. Wisanggeni kuwi anakku, Bambang Irawan kuwi anakku. Kabeh wis ora ana dina samengko Janaka ketemu karo Turasing Wisanggeni lan Irawan. Petruk nun iya anak Wisanggeni. Wah, lah bener mula kok praenane kok persis ya, Gong. Heeh. Sing mburine kok anak Irawan. Wah. Dan anak sapa? Sariawan. Oh, Irawan kok Sariawan goblok ora. Kowe putuku kok sik kowe aja ngawu gawar ngawur. Kena ngopo kowe meso ora percaya? Mergo aku wis ketemu karo mbahku. Lho, mbahmu sapa? Simbahku Raden Janaka. Malah ngandhake nek simbahku Raden Janaka ditundung karo Parikesit Ratu Anyar negara Ngastina. Nggonku mlayu-mlayu ki mung ketemu karo Kawisit. Ing atase disengkake ngaluhur dimuktekake kok ora gelem ngayomi karo wong tuane. Malah mbah-mbahne ditundung. Mangriyen. Wah, pancen yo saniki niku trusap-trusup ana pengkhianat. Kula aturi nggih, Den. Niki Kang Eyang, niki Raden Janaka nggih niki. Nek ana wong sing ngaku Raden Janaka niku ning ngajeng ngedu karo sampeyan. Wisantara, aku mbahmu Janaka. Nggih. Ora kowe iki sapa? Lho, kula niku Om. Om sapa? Om Pimpah. Kula abdine Ndara Janaka. Ndara Janaka niku ditutke ponokawan papat cacahe siji Semar, Gareng, Petruk kali Bagong. Nek ora ana Semar, Gareng, Petruk karo Bagong niku dudu Raden Janaka. Niku mong sing ngaku aku beteke men kepengin turase Ndara Janaka niku do ngamuk ten negara Ngastina. Mergo sakniki niku bar Bratayuda. Turune Kurawa iso akeh, turune mungsuh isih pirang-pirang sing kepengin bebutek banyu bening negara Ngastina. Ngene ya, Mas. Kowe tak omongi kowe nek ngeyel kuwi engko mungsuhe Udu Janaka ning iki. Gurune Raden Janaka. Sapa kowe? Lem Swekeng. Ora ngawur, Gong. Lha sing pemain bulu tangkis. Waduh. Kleru kowe. Kleru ora. Yang ngono apa bener? Kowe kuwi simbah Arjuna. Yen pancen kurang percaya munggah ning kayangan takono para dewa. Yen nganti aku ngapusi
Aja lono uripku ning alam padang. Wah, adalah eyang sembanku. Wah, ya persis bapakne tenan ya. Oh, adalah eyang sembanku. Persis Ndara Wisanggeni. Seneng aku ya weruh Ndara Wisanggeni urip meneh ya, Gong. Ya ora. Wo. Mbok kompak to, Le. Mah. Teprak kompak kowe kira duplikatku to. Wis telek. Duplikat apa? Ayo. Yen pancen wis padha ngakuni yen aku iki mbahmu. Wisantara. Apa, Mbah? Wiratmaka wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ayo enggal budal ning negara Ngastina. Ngestreni sedulurmu lanang nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Ayo, eyang tak derake. Monggo eyang kula dherekaken Kanjeng Eyang. Rega mangawur-awur-awuraken tengaraning ngajurit gong makuru gongso tetekaya butula. Wah, lah cah nom-nom do goblok. Ketoke kaya wis kepangan omongane Kertiwindu nanging bareng ketemu karo mbahne tenan wah. Wah, lah kok dadak ana Petruk ana Bagong. Mula iso dibuktekke yen to mbahne Wisantara lan Wiratmaka ya kae. Wah, lah ya ora mau mandeg tekan semene Kertiwindu legane atiku. Salating mandham sumula hamadangi jroning pasaryan menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanah engkung nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menika sinten Pancakesuma teko paduka sampun priksa dhateng kula ya merga aku kepernah wong tuamu dhewe. Aku kuwi pamanmu. Aku putra ing Plasa Jenar, putraning Kanjeng Rama Harya Suman ya Harya Sengkuni aranku Kertiwindu. Paman Kertiwindu ya pancen mengkono. Wonten wigatos menapa paman dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta merpeki dhateng keng putra Punadipati Pancakesuma. Pancakesuma wonten timbalan. Kabeh jagat iki wis padha nekseni yen to sira iku wayah Nalendra ing Ngastina Prabu Kalimataya. Kowe anak Pancawala, mongko bapakmu wis ora ana. Tumuli diparingi negara Ngamarta ya negara Ngastina. Aglar Adipati Pancakesuma kasinggihan mekaten. Pratakoning mapan kene bakal benerke barang sing bengkong, jejeke barang sing wis mlengkung. Babakan perkawis menapa negara Ngastina? Negari Ngastina kados pundi? Lho, apa kowe ora krungu kabar? Mboten paman, lajeng keparengipun eyangmu Kalimataya lereh keprabon. Eyangmu lereh keprabon, lengser saka negara. Tumuli rembuganing para Pandhawa ingkang dipilih dadi ratu ora kejaba amung Parikesit. Kosik to, aku tak takon. Parikesit kuwi anake sapa? Parikesit kuwi anak Janaka. Mongko sak temene ingkang nduweni hak kewajiban tumraping Ngastina kuwi dudu kok sapa-sapa, nanging Pancakesuma. Merga kowe kuwi wayah Prabu Kalimataya. Ingkang sak temene ngukup negara Ngastina kuwi Raden Pancawala, ya bapakmu. Ning gandeng bapakmu wis ora ana,
ingkang kudu nampa ya putune lanang. Lah kok dadi parikesit gedhang krang sila tumpang kendangan dengkul ene negara Ngastina. Apa anggepe parikesit kuwi dumeh anak Janaka, dumeh ketitisan Wakyu Nalendra terus kepenak dadi ratu nglangkai wong tuwa-tuwa kaya Adipati Pancakesuma. Apa kaya ngono ki wangun? Coba pikirin. Perkara iki ora mung rampung dienggo ngelus dodo. Perkara iki ora mung rampung dienggo getuni marang lelakon. Ning Adipati Pancakesuma nek ora malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa. Tangeh iso gawe elinging. Para pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu ingkang saknyata Bancindhe, Banciladan kelawan turune. Cetha yen turas Madukara di Bancindhe, nanging yen turasing sakliyane Madukara di Banciladan. Kaya ngono kuwi wong tuwa-tuwa sing ora adil, sing wajib kudu dielingake supaya adil marang putu-putune. Siji ora klakon genti sijine, sijine ora klakon genti sijine. Sijine ora klakon genti sijine. Pokoke Kertiwindu ora bakal leren nek urung bubrah negara Ngastina legane ati.